Yo, amongi timbang kowe gerak-gerak nang kene. Lah kok ya dadi ambung ngono. Lah kok tambah bagus kok saiki kok. Lah ya gemes to. Biyen karo aku ketoke nyoro ya, saiki kok tambah bagus. Mas Radi. Mas, pripun Mas rasane pripun? Rasane anget. Jebule Mas Roy yo anu buta ya yo. Mosok dicium iki anget Mas. Ya Allah Gusti Mas. Yo rasa buta-butake. Ya kok nyatane anget kok. Lah ya, jebule yo puas. Pantesan aku ngimpi direnya semur. Bisane. Jebule petrung menungso sing kono kuwi. Ambung iwak karo bar ambung jungkir balik. Saking senenge atiku ketemu mantan kok. Suwe gak ketemu kok ya. Iya. Ya engko nek umpama suwe ra gak ketemu ki yo kei hadiah, kayak kenang-kenangan ngono lho. Ayo monggo. Nang mburi panggung ngono. Nggih. Wonten pamundutan Wonten menawi. panggungan ana yen mintawan ana lintang. Saking Dalane. Kalau mau wonten ingkang WA lumantar itu Mas Panuji kalau mau. Sinten? Oh, nggih. Panitia Mas ya. Saking panitia. Ngangge bawa ngangge rumiyin. Nggih. Kalih kintun salah